Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam ba'ala adihi wa ashabihil kiram. Amma ba'd, faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aidan fil barzanji, al jannatu wa na'imuha sa'tu liman yusalli wa yusallim ma yubarik malaik. Hadrotal kiram, para alim, para ulama, alladzina hum marasatul anbiya, hum surujud dunya wa masabihul akhirah. Linanggung wonten ngarsanipun sakagunge para masayih, para sepuh, para kiai, pini sepuh, aja sepuh, ingkang tansah mulya, ingkang tansah kita sedaya cadhong-donga saha barokahipun. Wonten ngarsanipun pejabat pemerintah, Bapak Camat sakmuspikanipun, atau yang mewakili, wonten ngarsanipun Bapak TNI Polri ingkang sempat hadir, ingkang tansah mulya, ingkang kinurmatan. Wonten ngarsanipun kepala desa sak pengembating projo ingkang tansah kula hormati, pemuda-pemudi Ansor Fatayat Nahdiyin Nahdiyat sedaya kemawon kanca banser ingkang tansah katresnan. Sesarengan kita dherekaken nalebono meji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng alhamdulillahirabbil alamin. Bareng Bu, bareng-bareng alhamdulillahirabbil. Mugi meji syukur alhamdulillah wonten ngarsane Gusti Allah. Gusti Allah ingkang maha murah ingkang paring taufik sarta hidayah sehingga kula menawi sami saged leng enggah wis metang mantan semri ngaji, moga-moga pikantuk ilmu sing manfaat, ibadahe tambah istiqomah, rezekine tambah kat mambrah mam, kenang go tuku sah, ditanduri kenang go ngragatiba, lan dadi bocah saleh lan saleh, lan dadi bocah sigen, ora nakal ora tukang ngadoli gap. Nggih, ngaji karo nyong tak gampang rek rok. Sawise ngaji istiqomah tumakninah lan manfaat barokah akhiring gesang husnul Allahumma amin. Selamat sapa salam mugi tansah katur kanjungan teng ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawantuan tu sapangat pitulunganipun, mugi-mugi kita sedaya umat-umat ingkang pikantuk sapangat minat dunya khatal akhirah Allahumma berdasarkan manaldoma mauditikum tu syafingan lahu yaumal qiyamah sing sapa wonge ngagungaken dhateng wiyosane Kanjeng Nabi badhe pikantuk sapangatipun benjing wonten ing dinten kiamat Allahumma amin. Niki muludan syarat tembung muludan ana papat. Siji kumpule menungso wis kumpul kabeh pisan pimpinane diwacakaken Al-Qur'an sampun apa dereng ing telu ngetokaken sedekah numan kabeh para ing papate diwacakaken al-berjanji wis diwaca burung mau ampun ana sing dereng berarti ana dereng karo men kena jadi waca kok diterangaken nerangaken biasane kanjeng bismillahirrahmanirrahim. فبعد فأقول وسيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الخمر كمتت كسوله السنية ابن قاسم واسمه عمر بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي انتم الارتقاء لعليا Bapake Kanjeng Nabi jenengane Sayyid Abdullah
Sayyidina Abdullah nangkung arah terkelan jenengane Misbahul Haram. Misbah maknane lampu Al-Haram tanah Mekah sebabe nang sanding mripaten nang sanding netrone Sayyidina Abdullah anan nure ana cahaya yang samang yang amat sangat terang terlebih Sayyidina Abdullah tindak kewan cindadu wajahe peteng tanah Mekah padang kabeh sebab anan nure asline jane nure Kanjeng Nabi sing nempel dateng Sayyidina Abdullah sebabe Kanjeng Nabi dereng wujud lan Kanjeng Nabi urung anak anak nembenet nur nur nempel nang Sayyid Abdullah mulanya Sayyid Abdullah dipun wastani lampune tanah Mekah sebab nure Kanjeng Sogal karibul mujibu bi antakuna ummali Mustafa Sayyid Abdullah nikah karo Dewi Aminah nur sing nempel nang sanding mripat dipindah nang padarane Dewi Aminah prosese Kanjeng Nabi mulane padarane Dewi Aminah dipun wasani bokor wadah inten sebab Kanjeng Nabi kaya dene inten neng wong wadon kene wetenge ora kena darani bokor wadah inten wong wadon kene dipun wasani wetenge embluk wadah bocah weteng jembluk wadah bocah. Gila bang betul. Wanu tiap sama hati walarodi bi amli kali anwari indatiam. Makulu sambili kubu binasimi somba. Zaman Kanjeng Nabi nang padarane Dewi Aminah dikabarakan nang langit ada suara tanpa rupa nang langit ikut jenengane dene hadir ngabarakan Kanjeng Nabi dipun kandhut wong sengalam jagat pada waktu itu krungu kabeh sebab ana suara tanpa rupa suara sing ora ana rupane jenengane hadir suara sing ana rupane jenengane hape. Gina bongge, ya, bun. Waku sinyatila tubang datu licat pika minan nabati kulalan sundu sinyak wahai nangati sibar wa adana syajaru lil jani jana. Zaman Kanjeng Nabi nang padarane Dewi Aminah anak kedaden luar biasa sing monen tanah Mekah panas barang Kanjeng Nabi nang padarane Dewi Aminah dunyane anyes kaya dene angin soba angin ya panas ya ora adem nggih mboten wiwitan pada dokul metu wae mateng endi kapan arep wong arep met wae ora mami gawa sengget lan ora mami gawa gayet awe ta wis mentelung dewek wis dumun nang kene wong met pelem-peleme mentelung dewek di sana urung ana paling-palingnya pelem bojone Rika. Wala tokat bi amliki kunuta batil li quraisim bi sahil al sunil arabia wa kharatil asirat wal asnad wa al wujuhi wal afwa. Zaman Kanjeng Nabi nang padarane Dewi Aminah hewan-hewan sapi pitik wedhus unta bisa ngomong nganggo bahasa Arab patung-patung sing disembah pada waktu itu dengan hancur dengan sendirinya bikin hilang lan apa sing disembah rupane geni dadak pada mati we Kanjeng Nabi esing nang padaran hewan bisa ngomong nganggo bahasa Arab karena tumon dikangingu wedhus-wedhusnya bahasa Arab. Derek, nek cara wong kene wong wadon wis hamil mune krasa ngundang karo bapake. Mana Pak? Mana lah. Kepriye? Man. Kepriye sih? Munyel-munyel Bang. Apa dadi? Kentone iya. Kepriye sih? Mantan seleh lireng.
Ya mana tahu taunya lemes bang. Kepriye? Nenek sekemi. Mari nanti. Mari tengen. Kepriye? Keduten. Sangat nyaman nek. Ngandung toya gesang. Hadara ummahu lailatan malitihi Asiatu wa Maryamu fi niswati mil hadiratil qadasiyah wa akhada al maqad fa waladathu sallallahu alaihi wasallam nurayat la usana. Kanjeng Nabi badhe miyos, Kanjeng Nabi arep lahir, Dewi Asia lan Dewi Maryam rawuh bidodari kang sarga medun kabeh badhe hormat biyosane Kanjeng Nabi. Cara nang kene wong wadon wis mulai krasa. Ngene po. Dampol. Iya. Dampol. Dampol. Iya. Nanti. Insor. Apa rupa barang? Ketemu iya lah. Muri ke priye? Ke Meranyas. Dapatannya sih ke priye? Muntir muntir. Ya kok ngapa? Jangan namarani badukun lah. Abi udan. Hanya senak lahir. Ini dukun teka. Iya, bapak ke situ yang kan namang buri. Lainnya bakal basung di rumah nakabeng. Bisa belumah nambah. Karo kokusan. Angel bas ini teh lancip. Tiga bisa. Bisa belumah nakabeng bas. Kayak mau ngeserem lahir tunung ya. Kayak lakang selai kering di lengan di mendunung. Madu gelmol ngani lengah ngawang bisa ngani mbah ya bisa harap lain tuh lu mau ngonok-ngonokan juderi ya gelmol zaman biar wong madu ya gelmol dari katrok wa baraja sallallahu alaihi wasallam wa tingaya dihan al ardi rafing ar raksaku ila sabah ila riyak mumiyam bidhalika rafi ila sudatiki wa ula. Kanjeng Nabi miyos, Kanjeng Nabi babar sing pertama kali abun tanir pun Kanjeng Nabi babar kaya kaya bayi sing berangkang mustakane ndangat datang langit siap tosipun ditampani karo malaikat Jibril. Sing pertama kali nampani Kanjeng Nabi miyos ya kue malaikat Jibril. Malaikat Jibril ditampani malaikat Jibril nampani Kanjeng Nabi miyos. Nang malaikat Jibril dihubungakan mengbumi sing bunder munane nini dukun tiru-tiru dikapan nini dukun nampani bayi langsung diwadai bari bayi barang bunder jenengane iri nopo tambang iya. Iya nah sejarah ya kenang apa diwadai barang bunder karena sejarah ya. Oh ada tumbuhu abdal mutalibi wawaya tufu bingati kalbaniyak fa'abbala musringau anadoro ilaihi wabala gomina sororimunah. Terus Kanjeng Nabi miyos sing nampani kaping pindone Mbah Abdul Muthalib agi tawaf nang Ka'bah dikabari putune miyos dibopong dilebokaken mengkabah didongani ditawafaken mengkabah ping pintu diubengaken nang kene sebagian pada tiru dikapan anak bayi pitung dina nguntang kiai tangga teparo kon pada maca solawat ngadep bayi ini diubengaken ping pintu masalah arti ubengaken nang ari Ka'bah aduh. Ya ada sejarah ya, kenapa dihubungkan gua biru kanjeng lorai ya telak laku sana dunia pandang kabeh sebab anak lure kanjeng Nabi
nek cara bayi nerika mau wis lahir, bayi lahir esi suci, nong nek esi suci nyenengi kanjeng Nabi lan dosa nyenengi Abu Bakar, so orang beru kanjeng Nabi sedine kangen banget. Bayi suci orang beru sedine kangen, kaki nene yang ngandung, nini nene yang ngandung, diemban nguyuk di alam, alhamdulillah ngirin tekian. Nguyuh beti alam wong bareng anu esi suci. Bayi suci rungan aku tuh nek guyu lumes. Yakin di merjel gutep lebih i api kayak yakin. Bayi suci kurungan aku dosa nek arti nek beru bendis nang jaba rungi sang ngomong ngerti nek nangis sing paham sing tua. Pak jenengan metuk ya bayi nangis bae nang jaba nasetan. Rika metuk udah. Itu model-model ngubungi rumah pitiknya pada kerok ibu ini keliwat nih ngomong kan metu wudhu malah wudha kan metu wudhu malah keliwat berhubung hormat anak putu neri kaya pada mata sholawat ngadeg wongnya hormat karo kanjeng Nabi miyos luwes mantas ya ngadeg mata sholawat bareng ya Nabi salam ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam kanjeng Nabi jumeneng luwes nggih lho nggih. Wong nggih hormat piye saring kanjeng. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi miyos membawa dan membawa peradaban serta peradaban zaman sing zaman kanjeng Nabi urung lahir terkenal zaman jahiliyah zaman kebodohan jahiliyah murokab ing sine padu karo perang yang amat sangat tidak berharga nang zaman jahiliyah ya wong wadon alasane wong wadon bisane ukur manak ora bisa medu perang mulane nang zaman jahiliyah wong wadon akeh sing dipateni alasane orang kanggo gawe ora bisa medu perang.
barang Kanjeng Nabi mios, Kanjeng Nabi ngangkat derajat teng wong wadon, Anisa Imadul Bilad, wong wadon titis saka gurune negara, Hida sadukat sadukatul bilad, neng wong wadon salihah negarane bagus, neng wong wadon akhlake becet negarane melu dadi. Mulane anak wong wadon sering padha ngaji, moga-moga akhlake tambah sae, turunane tambah sae, nyebut negara ke depan, baldatun thayyibatun warabbun ghafur. Allahumma kacang biasanya mantu mari anggar lancarannya durus kacangnya anggar lancarannya bengkong kacangnya ya bengkong berbong tuanya soleh insya Allah turunannya soleh nyekel negara bagus. Allahumma bong tuanya orang dinah orang doh tapi harapan urung mesti tapi dong dong bong diobong yang asing Mbak Wendy karena kaya pak bapaknya yang kiai ibunya nyai dengan anak orang genang kaya orang rambat pelanjaran rambat pemiterong salah pergaulan kali nih mulo Indonesia pun ikut ambil bagian orang Quran jin Nabi sing ngangkat derajat wong wadon Indonesia ikut ambil bagian ngangkat derajat wong wadon hari ibu di sana hari bapak ibu kota di sana pak kota ibu jadi di sana pak jadi anak ibu jadi jadi berarti jam jempol nyong madang nang ngendi mertambo ben disuguh nganggo jempol ning aturan mangga Pak Kiai mangga asu mangga Pak Kiai mangga sawetane pening kulo dirahani mangga kulo mamar udah dimasak mboten pinten mangga mangga nganggo jempol kulo tau nyong diladeni nganggo jentik mangga Kiai ringun nyuduk sini titik ini dong karena mau ngurim nang di papan ya sih kayak jem jempol jenek jujur enek eman emek manuk enek prigel onek olah elek lurus jadi ini jem nang di papan mau ngurim ya sih pada jud disilatin lewat sholat tendu dilakoni tendu roh rekengat dilakoni loro patah rekengat dilakoni papak orang anak mau sholat goro sembahyang lah patah rekengat kata orang anak mau belo rekengat jarang anak mau sholat korupsi wong sholat dengar sholatnya benar insya Allah konek ya jujur Allahumma wong pada reang bunang insyati apa bain bunang keluarga nekamis pada reang anu aslinya pada orang jod nah si lanang di utang orang ngomong kalau sing wadon dina lah ditagih sing lanang lagi lunga sing ditagih sing wadon sing wadon orang ngerti nek sing lanang duwe utang sing lanang beri ya dilabrek wong orang kuan dan nangis bebi samoni utang maning maning kering ngomong ini yang sing ngayang dia ditagih terus yang sisi penyakitnya mati garing hari kamu ngene gak apa-apa pendel bora hari kamu ngene kan ku sama galan del ya bong orang jujur jadi padu kan oleh bong sing orang jujur asli nih terkena batunya suatu saat bong orang jujur pasti terkena batunya orang nanti contoh di maning bapaknya mikir jujur suatu saat ibunya yang balas bapaknya bakar madang yang anak pakai nyong wis nega jangan bening paksane kendas rumah sana jangan bening selindas pitik di lomok sempurna jereng nyong mikir tega kendas nah mau ngapain duit orang di lomok sempurna ndas saya deketan nyong sempurna di selebar nyong lomok ndas saya deketan bisa wong urip sing padha jujur Kanjeng Nabi gelare kudu dokter andes Kanjeng Nabi gelare kudu dokter Kanjeng Nabi gelare kudu SPDI Kanjeng Nabi gelare kudu dokter andes Kanjeng Nabi gelare al-amin Kanjeng Nabi gelare CD amanat tabligh Kanjeng Nabi pinter saja Kanjeng Nabi jujur yang jenar kabeh umat Kanjeng Nabi ya jakadoan ya sing padha jujur setengah saking sifat jujur rebutan salah embut-embut setengah saking sifat jujur rebutan salah contoh wong nek rebutan salah jadi bener tapi nek mau rebutan bener orang ketemu bener ya contohnya nang keluarga rebutan bener mau dikami kisi ngomong wis ngomong orang ini nyong warga sih ngomong
sing di situ ngomong bae kowe marani wong banu kok priye. Mereka muni bae ngomong. Rampung apa ora? Ora rampung anu rebutan apa? Bener, tapi nek rebutan salah diaponi sejenak rampung. Sing sanan nyumbang. Sing sanan nyumbang bakal cemen delik nyumbete. Urung ana sejarah Kanjeng Nabi rebutan bener. Kanjeng Nabi rebutan salah. Contoh, Kanjeng Nabi kondur ke masjid wis kebengen. Ingkang estri sampun sare, Kanjeng Nabi gelar sajadah teng jawi kagem gelaran sare. Ingkang estri wungu tangi jam 4 pintune dibuka, Kanjeng Nabi sare teng jawi langsung rebutan salah. Nyong apik terusin salah. Bro, sing salah nyong, nyong berdiri ngomongan. Mboten, sing salah kula. Bro, sing salah nyong. Mboten, sing salah kula katelang Kanjeng Nabi. Ora, sing salah nyong berdiri ngomongan. Mboten. Kanjeng Nabi rebutan. Tapi tekan umatnya pada rebutan apa gue? Ya iya. Wong nek rebutan bener, nek rebutan ora ketemu bener lah ya wong nek sengaji jadi gue. Baline jam 12 muni listrik mati ada tanggal dasare kecil. Ana grimis ndelok kono medhi. Kok iso tulung-tulung. Hei yo ga. Lho. Ramane apa iya ya budek. Kok nganti turu jarane budek. Buka lawan gretoro ya batang. Sirani batang darani budek barang burung kari butuk sing wadun mapan turu rusi demerem be sing lanang takon karo jinjit bejunge apa pecah sepeda turu ramaner apa ramaner indi batang budek ini jenane wong urip kurang nganggo bener eh emut pak ini kali jadi wong lanang sing eman karo wong wadon aja di budek-budek kena wong wadon gawe aneh akeh ora keton ya ora bukti nari ngomoni wong wadon sing tangi disit dadane wong ngarut mesuci beras ya wong menggeni masak ya wong ya wong ya anak ya wong nyetrika kelambi ya wong cuci kelambi ya wong anak kamu ngadeni ya wong nyapu jogan ya wong sore ngadu si anak menyang bangong bapak kepo ngipengin jeluk gendong sing gendong ya wong aman gue ngira nale renek si lanang nang sama tunggu lutut bae ya ini gak ngerti iya ini karo ngomong karo wong lanang ya nganggo kahanan nek sing lanang lagi kesel aja moni bae mikir sing lanang wis eman karo wong wadon ya sing wadon sing eman karo wong iya kenang keluarga pada rebutan salah hajar rebutan bener nek karo ngomong dalam kahanan nek sing lanang lagi kesel aja moni bae bener babari kang sama sikile penapa moni bae kaya mau rekati makat kasih mau sama napun jungan mikir napun jungan mani lagi lo kaduwi kaya kaya kondangan bengono kondangan manggu apa ya ngono kondang nanggu untukmu yang kesel-kesel mau nibai ngomongin oh iya nek bapaknya lengga bardahar udut karo deleng kukus belondo mereka bener ngomong bapak wis dahar pak wis enak warak enak aneh iba bergetel jangan kentrang nuka ngerti kunjungan berarti yang kondangan ya kondangan ada duit ya urung enak nanya ngomong ya gak suka gak kenang gue apa sangat senengan gue apa jal ya mau nanti wedus ya tul wedus itu oh jun jun jene jempol jem jene jun enek eman wong urip sing em eman eman karo eman eman beda kan eman karo eman eman kemen balai desa apa masjid sih? Balai desa.